Ben benan terus malah. Asen asen. Ngeten, Pak. Pundi semanggone. Penua, Pak. Kenapa ngetan? Proses kula jaran iki lho sawah iki ya. Sawah sing ngen kula niku. Proses kula ngene iki. Jaran iki terus iki. Nangge. Kalau semua kan. Bundi Pak semoga. Oh niki nggih sampean. Nggih. Iki tak semongko ya jagung. Kene kengetanan kene. Apa niku? Iki sampeyan iki ing tolen. Iki wis blok blok ndak. Iki blok. Nah. Kudu kuti iki lho. Kira kuno. Masa kulon. Aku gak tau. Aku gak tau. Aku apa ya? Kan
Kalau pesen grab dhewe. Mana ini kesuwen iki, Bang ya? Ini sapa cocok ya mini. Kalau mantun buk rene titik kan. Lah sampe gok to. Bulan ya. Ya lah Hartono wis megap-megap. Enak etan iki, Pak. Ada isu ya. Mati ini kadoan jeruk. Iku. Kena tol. Kena tol. Iya. Ya. Yo. Tidak boleh kena. Karena mesti jam. Iku. Tapi itu tebu. Tebu dan jeruk. Broto. Oke. Oke nak. Oke. Lah ikrak bengi cok gae. Kayak prostitusi sih ini ya. Iya kena bengi. Kau yang kena isek kayak prostitusi. Nanti kan kok ana kidul ya? Kok pae gae bojone kenapa? Heh. Wanteng. Nek sawa ya mene sadu. Tak fotone bule rek. Momong. Ini pitbull, cek situ ini pitno, pitartono.